Langsung. Nusantara lagune aja nganti gak Nusantara lho. Acarane Agustusan ki Mas. Siap Mas. Gua sampe karo Nusantara harus nanti karo panitia Mas Samu. Panitia Pak Rukin iku kancaku dhewe Mas. Iya. Jadi apa sing mbok sampekno kuwi kudune ya sesuai karo temane bengi iki. Masyarakat ya gampang lain nampa. Sebetulnya temane opo iki gawe dhewe kan kudu kenal lho Bapak. Iya. Kan yo iki sing nonton akeh lho, gak pemuda-pemuda tak sing sepuh-sepuh itu yo menantikan karo dadi Komplit ya Mas. Yo komplit kok ibu-ibu barang kabeh perasaan nek kene-kene kabeh itu melu delok ngono kuwi to Mas. Kabeh dipeni kene Mas. di syuting di lebone ning YouTube iku sing nonton ora wong kene tok, dadi wong luar daerah, wong luar negeri yo nonton kabeh. Kenapa Pasar Sumberjo itu pindah rene to. Nyapa sapa? Lah ngomong Lah piye karepmu? lah jare kok nembang. Oh, Awakmu arep nembang. Ayo nyanyi. Ayo. Iya. Ojo lesu to. Ngono lesu. Lah sing tidak aku. Gandu. Ngene iki arep nembang ayo sing